L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Nalikane ono pers konferensi tenen pamerintah Suriname, ono intino repo tanggal 11 Mei, Menteri Zelvano Conahing songko Kementerian Ruimtelike Ordening en Milieu, anggone matur papvikatine banget kanggo produksi kredit karbon. Memotong kayu ono ing alas main bow, perusahaan kebon, iku gawe ngalang-ngalangi kanggo ngerekso alas Suriname, amarga kanggo memotong kayu ono ing alas kudu efisien, supaya alas isik tetep ono kanggo ngasil ake kredit karbon. Pan American Sekesontes Organisasi PAHO bakal maringi negara Suriname bantuan ono daerah-daerah sing kepanjiran iku hasilnya perepatan bilateral antarani Menteri Amara Madin zongko Kementerian Volksgezondheid lam Direktur PAHO Karisa Itien nalikane ono ing pertemuan World Health Assembly ongkong 75. Rombongan zongko Kementerian Justisi en Veiligheid negara Londo saiki ono in negara Suriname kanggo parepatan kanggo nyambut gawe peparengan justisiel lan politisiel. Ono dino Kemis tanggal 16 Mei, rombongan iki wis dirawi karo Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.